Halo kawan-kawanku semuanya, jangan lupa subscribe, like, komen, dan jangan lupa tombol loncengnya dan share di media sosial yang kamu punya. Terima kasih. Mbokku ki yo geger bae iki. Lah mosok aku nangkon golek bojo ki lho. Dermasane golek bojo ki kaya genah. Golek bojo ki yo genah, yo ora genah. Lah aku ki wong wedok mosok kon ngelutus sik ya moh to. Ya masih aku timbak bojo aku yo ngenteni to. Mbok menawa wong ibarat wong wedok ki yo wong mancing. Mbok menawa kecantol. Di wingi kan aku enak acara keluarga toh. Cara awakmu melok ngono ya mesti seneng. Di wingi aku mulai saka Blitar, Kediri, Nganjuk. Lah pas ning terminal lama Nganjuk iki padha tuku bakso to. Yo enek bakal bakso lanang. Wah, Gusti Rasbillah. Cara awakmu melok mesti kelepek-lepek. Kaya pitik memet ini. Soalnya aku percaya karo awakmu ndelok dandasanmu lah aku seru. Aku ki asline nek roh wong ganteng iki ya pengen metu cah lanang macak ganteng aku ya pengen mat aku yo jarak kadhewe tak senggel niku rasane ning atiku rasaku sir plas rasane dadaku deg ngono tapi ya piye neh tapi yo aku ki pengen bantu mbokku aku pengen mek bojo ora sembenae pian saiki deg plas tampet sik yo Iki koko awake persiapan ning gone wong dihajat ya. Awake saiki ayo latihan sik. Koko awake ben gak ketel anu apa iki gak keter kok sampe belat terok belat aku ya. Awake dipersiapno koko ben ora drop nek didelok wong akeh ngono lho kemplo. Siap bos tapi ya aja saiki to bos guluku kelo rasane dawel-dawel jian pekorone mang bengi aku turu ngipi sauto sing jemalek mengguri ku lho bos. Lah aku lho ngipi jengkiran to lah melek biar kalau ndasku belusuk nang amben ganggangan nang amben tak kira ndasku tugel. Alah piye ki aku digugah mboke. Apa anu ki mbok bantale ciblok padahal mandas kono keliyang rasane. Tapi sik ya sabar aku arep nyuci iki montore sapa ya ki kok ganggu wong aku lak nyuci tasku sik pekorone ngono tasku dingi sing tak nggo HP kuwi enteng jahil lah kok diadah mbako lambeku kok klimis ki apa kaken lipstik ya rasane kaya kandel mbudut tenan lambeku rasane iki. Aduh lah bokongku supaya esuk gak roh aku ki ya apa ki nggih kowe lho bature sibuk kaya ngene kok ya bantu-bantu ngiwangi iki to iki apa piye ya malah ndongo nang trengongah iki ya ampun. Kowe engko jere arep nyanyi lagu sing viral kuwi. Lagu sing viral ku lho piye to Kak? Aku sok lali to. Jajal piye? Kaya ngene kok dibanding-bandingke saing-saingke. Aku kaya ndruwedeg ya Mat. Aku tahu ndruwedeg lho bacot nguyuh. Astagfirullahaladzim. Aduh. Wes. Kowe ku lho gak roh wong ning andingmu durung ana wong andingmu kuwi piye yo.